Galo galo.
Mbak Eni. Mbak Eni.
sampean dilawase ing sonyori kepetani sak mono sonyi mulo iko kutyane ati ora nangis negara Terima kasih.
rasa potapote ketaman asmara. Niki Mbah Waudalu pun kenal nggih, Mbah Harjo di Kromo nggih, Mbah manten niki duwe bapake Mbak Esti nggih, didukung oleh Anugrah Mandiri Production. Catetan sakune ati sa jonne ati.
kehadirkan selamat menikmati hidangan yang telah disediakan sugeng wilenggah dumateng para rawuh sami sesarengan manggolo budaya paring libur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Saben dina mung lamun jroning sepi sepi sambung amung tansah ya dulu wayanganmu dong nimas wong ayu pinalingan tan bisa lali kaya kang gren rujit hati lelewam wong ayu among kumandi ing pacon ning netra tresnanku mongko nimas katresnanku bapak asane dan bisa tinuku tundulan prasetyaku tak korban ake jiwa laan ragaku mongko nimas katresnanku bapak asani kan bisa tinuku tundulan prasetyaku tak kurban ake jiwa lan ragaku
gede. Ayo manes kancane yo. Semoga sinten kan. Dari paring sinten. Halo, halo. Mager kawi monggo. Manisnya pepatan manis, pancetannya
Dimohon berdiri semua bersama Manggala Budaya Akuan Menjalaran Tapi thank you.
Terima kasih. Monggo pasukan, wah nembe emas e. Gendang, aja diewet-ewet mame. Terima kasih.
Thank you.
Sekarang kita berdiri semua dan kita perkenalkan bintang tamu yang menggantikan Mas Ron Ronggo Geblek, yaitu MC dari lingkungan, namanya Ida Suryani Ningsih. Nah, ayo kita berdiri semua, mbak-mbaknya Cici, ya hayu, Heni, Puspito dengan Mbak Ida Suryani.
ngadukli diku ujung tresnanku ngalor ngidul ngalor ngidul tepung gelap mung sembele saibu bunga rasaku yang balik bakal tak bopo Ikara tayo. Ya. Itu Mas Narno kok. Galu-galu. Aduh penake. Sampai
Semoga Mas Aryo. Pas
ono kota
mau berjalan di sana di thank you.
Sliram murah prasono. Ya, anak ya arep siap-siap nyawer Mas Haris. Sak temeni. Yo gane, Mbak. Aku setyong teni. Niki Pak Slamet yo melu nyawer iki engko. Suang jeneng uripku sing tak tresnani tego rasa kangen sak jroning dadaku muga bisa dadi tangga liwat tembang kangen iki rien satu menit. Ya Allah, rupanya keluar di sini. Mbak ini kok iso dandang bulu iki? Belajar loh, Pak. Itu sampai pun tuwek kok belajar. Gak mungkin, berarti ini pernah nyinden, pernah kerawitan. Luar biasa. Ya Allah, nanti dangdutnya sama Mas Surya. Tembang kangen kagem keluarga Agung Bapak Slamet Suyatno. Monggo Mas. Oh,
sakit jiwa. Diaturke niki kakang mantos sih
Mungkin saat sampun pun Gunawan sore kembali tercampur sari kumpul. Oh,
Bismillahirrahmanirrahim. Nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi washabihi amma ba'du. Sepindah. Semoga kula dherekaken raos-raos ngaturaken puja dalam syukur kunjung arsa dalam Gusti ingkang Maha Kuwas ingkang tansah paring pinten kenikmatan dumateng kula njenengan sami. Wonenggih langkung-langkung wonten pargian ing dinten menika kula sak kanca lan ugi panjenengan sedaya campur sari manggala budaya ing dipun prakasani Bapak Kromo Pak Jarot nang mijil saking tlatah pon Serpong nggih. Depok ing badhe paring usung panglipur dumateng panjenengan sedaya langkung-langkung dumateng kula Agung Bapak Suyatno dalam Ibu Hesti. Ing pangajap prikala semanten Bapak Kromo Pak Suyatno dalam Ibu Hesti anggih menika nimbalin dumateng kula sak kanca campur sari manggala budaya paring usung panglipur dumateng para tamu undangan sedaya ing mriki kula sampun hanganti setunggal kalih tiga swarawati sing siji lanang didring tuku belum dateng setunggal boko setunggal badhe kula tepangaken setunggal nggih menika Ibu Eni ora ya jenenge Bigose asane Bigose riyen nggih ingkang kok kalih Ida sayem mijil saking tlatah nggih menika Depok lan ugi cici cuwit saking Tebet nuansa dangdut koplo sapa jengkar sapa blegan oi Yeah.
den maraka sipe leja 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 Thank you.
dengan garap sawah. Thank you.
gawang gawang munggah to semen amung tansah ngawe awe anglelejo mungatoni wae seliramu sarana tuh wong ayu teko ninggal rumah mbok eling mbiyen prasetyo sinaksenan elene kalioyo saben saben aku nunggu omong arep tekamu neng pinggir kali yo tuh wong ayu awakku tetunggu you